Maning wong yen luhung betal apa kurang kuling wong iling aja lajat mikun yen wacana kudu manis muring seming sasulma sesamane manungsa sami Nuwun mangke Bapak Kyai Dalang kula ingkang sowan Bapak Kyai Dalang. Nggih Pak Kyai Dalang kula ingkang sowan. Iki menika dadi ana tamu. Nggih kula mengko dhisik. Kowe jenengmu sapa? Nggih nami kula Joko Sondong. Kula saking negaring para taita nggih negari Medang Kamulyan. Kula menika abdi dalam kan Sinu Prabu Darma Pikukuh. Nami kula Joko Sondong. Nggih nami kula Demange Kutrit kula menika tukang nggih menika ngombor kepek, nggih ngerok, nggih ngarit. Lah nggih karep apa Joko Sondong nggih sowan kula mriki kula mireng tambang rawat rajin. Undhaking bakul sinambi wara. Katuripun wonten nyanipun Bapak Kyai Dalang. Ingkang nembe barang jantur. Lah kula dipun dawuhan Sinun Prabu Darma Pikukuh. Kadahan sepados-pados dalang pengruatan awit Sinun Prabu Darma Pikukuh badhe ngawontenaken nggih menika upacara taruwatan agung. Oh ngono nggih. Lah nek kowe arep golek dalang penguatan iki dalangku Kyai Dalang Kandha Buwana. Lah mah kleresan. Mangke rumiyin iki dalang kula badhe nderek tepang gladiwan. Lho kula Joko Sondong. Iya. Yen kowe takon marang aku aranku Kyai Dalang Kandha Buwana ya dalang sejati. Nggih. Duwe karep apa mara tumrap matur Joko Sondong. Nggih kula dipun utus Sinun Prabu Darma Pikukuh paduka dipun atur rawuh dhateng negaring Medang Kamulyan. Awit Sinun Prabu Darma Pikukuh badhe ngantunaken pengruatan utawi upacara ageng-agengan. Ya yen mengkono sak karepmu. Lah kinten tanggapanipun pinten? Wis kowe ora perlu takon tanggapan. Dalang pengruatan ku ora kena dinyang, sak unine dalang ku dinut. Wah, mengko gek kathah ora. Mergo dalang iki jiwane tanggapan sithik ya dom sithik, tanggapan oka ya didom. Oke. Kok ya paham rombongane Mas Ngali iki. Wis bakune cengkir rupae cengkir. Lho, lah cengkire gek pinten kol mengke. Tegesik cengkir iku kudu sing kenceng pikirmu nek kare ngaturi dalang pengruatan kudu sing madhep mantep ten. Nggih. Lah ngono sajenipun terus ya wis udah semlang sajene wis kok tak caret tak wene engko diatur kene kono. Nggih nek ngoten monggo kula dhakaken tindak dan negaring Medang. Ya nang aku dudu negara Medang Kamulyan. Monggo Kyai Dalang.